Halo dulur ngerondo, izin melintas nggih. Pokoke nek ape rene iku ana gapura turus gedhe iku ngetan terus lor. Engko ana pertigaan iki ya belok kanan lor. Lah iki wis teko taman kanak-kanake lor. Dhisik iki pas lagi dibangun nyeru api lor. Ruwesik ngono kok iki taman-tamane iki lor. Iki dhisik nek dienggo linggih pacaran ngene iku lor. Ana wit-witane dadi wadem ngono lor. Saiki mari wis suwi rada kusem lor iki lor. Tempat duduke barang lor. Alhamdulillah lor iki langite cerah lor. Dadine ketok apik iki suasanane lor. Lah nek lurus rono iku terus tengah lor. Lah iki nek dusun Ngrondo iku belok kanan iki lor lor. Kene wadem lor iki wit-wit pelem wae lor. Nah waya panen pelem ya bakul-bakul do nebas do mara rene lor wagi lor. Dusun Ngrondo iki terkenal kerupuke rambak lor. Ning kene soalnya ana bose tepung kerupuk lor. Dadine wong kene iku do ya hampir 80% iku pokoke ya gawe kerupuk rambak lor. Pokoke wakil lor, iki biasanya ada ning jaba-jaba niki do mepe lor. Iki marai pas suasana lebaran lor, dadine do ramepe lor iki lor. Biasanya ning jaba niku wakil ngono lor. Lah iki bake sampah lor. Lah nek kiri rono iku ana tembusane ta ora ya lor. Aku soalnya urung tau rono lor. Lah iki aku belok kanan ae lor. Nek kanan lurus rono iku mau ya tembuse dalan arah ndi arah turus gede arah Balong rono lor, arah Sridadi lor. Lah iki ana wit asem barang lor. Lah iki wis pol lor, aku belok kanan ae lor. Pokoke tak ubeng-ubengno desa iki lor, tak ubengno desane. Sing wong kene do komen-komen ya lor, tan sing duwe dulur kene do diteki lor ben ngerti nak omahe tak syuting iki lor. Lah iki ana apa AC servis kulkas AC iku sing terkenal iku lor. Iku adine ya dulur apa kancaku iku lor. Lor wiwitane sewake lor. Lah iki kerupuke sami apa kerupuke rambak lor lho dadi peme lor. Iki memora bodo ya sangger dalan iki ya kerupuk rambak tok lor. Iki gange waki kene lor. Pokok angger nganu ora bakal balik, ora bakal buntu lor. Lah iki gabah wis garing lor dadi pemene ning kene lor. Iki dalane malah beton lor sing gang iki lor. Pokoke gange wagi dusun iki lor. Ada cerita-cerita ya lor, do komen-komen